legeking Dryanata ing Wirata Prabu Matsapati. Dul midhangan aturipun ingkang pati nenggih Sang Pati Nirbita. Nalika semanten nyariosaken bilih para Pandhawa tasih sugeng mapan wonten ing wana Ngeka Cakra. Dadya bomonge galih nata ing Wirata Prabu Matsapati. Saking bingahing galih nganti datan mobah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tekse golek Kencana Mas, semara cayaning nata ing Wirata nganti kaya golek Kencana. Melenggahi kanyu minangka wardu kanyujan wen gardu wardu jarang mangeca. Nginanga durung abang ida durung mandhing dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murya sebar bonamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan mlungkurane gajah medhot saka mandilan. Kejawi namung sawanipun sanggya para Pandhawa Mbah Dewi Kunti tali brata datan kantun sangganing para Panakawan dumrejog tanpa larapan. Akarya cingak nata ing Wirata Prabu Matsapati mangrembang para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu dalan minggir.